Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged migunakake srana lan fasilitas anggenipun bangun gesang iman, gesang rohani wonten ing alaming kadonyan menika. Langkung-langkung kados pundi benda-benda rohani utawi tempat-tempat suci menika kula panjenengan pijekake pancen kanggo sembahyang, kanggo mbangun relasi rohani kalian Gusti. Ingkang sepisan temtu nggih gereja. Gereja ingkang dipun bangun tujuanipun kangge sembahyang, kangge ngriyayakake Ekaristi lan sakramen-sakramening pasamuan suci. Lajeng tempat-tempat ziarah utawi taman-taman doa. Naminipun tempat ziarah, taman doa sampun ngarani piyambak papan sing kanggo siarah, siji sing diarah, papan kanggo doa. Mila nggih wonten ing papan-papan menika kados pundi kula panjenengan bangun sikap iman. Ampun ngantos ing papan-papan menika malah cuwawaan, ngrumpi elek-ing liyan utawi nedha terus sampai ting bleseh nang endi-endi. Utawi malah nggih pepanggihan bisnis, arisan lan sak panunggalane menika temtu nggih boten pas lan boten pantes. Sanesipun menika wonten ugi umpamane makam-makam Katolik lan papan-papan sing dipijekake kanggo gladhen rohani, bangun iman lan mujudake katresnan dumateng Gusti. Menika papan-papan mirunggan. Pancen wonten ing pundi papan kula panjenengan saged sembahyang, wonten ing wekdal menapa kemawon kula panjenengan nggih saged sembahyang ning wonten papan-papan mirunggan sing pancen dipijekake dikhususkan kanggo sembahyang. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid lan tiyang kathah bilih padalemaning Allah menika papan sembahyang sanes dados papan sing kanggo dol tinuku. Nah menika sampun beda fungsine, beda suasanane. Cariyos ingkang jangkep sajatosipun wonten ing Injil Yohanes bab 2 utawi yen Bapak Ibu tasih kemutan waosan Injil ing dinten Minggu tanggal 9 November mirip kalian waosan Injil dinten menika saking Lukas. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 19 ayat 51 gangsal ngantos dumugi 51:8. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing padaleman suci lan nundungi para bakul karo ngandika, "Wis tinulis padalemanku kudu dadi dalem sembahyangan, nanging jebul malah kok dadekake dangkaning begal."
Sedina-dina Gusti Yesus memulang ana ing padaleman suci dene para imam kepala, para ahli kitab lan para pangareping bangsa padha golek dalan anggone arep nyedani Gusti, nanging padha ora oleh awit wong-wong padha kumantil-kantil ing lathi dalem. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, cariyos bab Gusti Yesus tanda kutip nesu-nesu wonten ing padaleman suci lajeng ngusir tiang-tiang sing dol tinuku ing Injil Lukas menika kapetang cekak yen dibandingake kalian ingkang wonten ing Injil Yohanes bab kalih ayat 13 ngantos 21. Ing Injil Yohanes langkung rawa. Ananging ingkang baken kados pundi Gusti ngersakake supados padaleman suci menika dados papan sembayangan, tempat doa, sanes tempat dol tinuku. Lan langkung keras ing Injil Lukas Gusti ngemutaken tiang-tiang supados padaleman suci ampun dados dangkaning begal, sarang penyamun, perampok. Menika langkung parah nggih tinimbang pasar. Yen pasar menika wonten timbal balike, pancen motivasinipun do golek bathi dhewe-dhewe, golek keuntungan dhewe-dhewe. Ning nek wis sarang penyamun menika lak sing golek bathi namung perangan tiang tertentu, liyane dadi korban. Kaya perampok karo sing dirampok, penyamun karo sing disamun. Menika langkung ngeri. Padahal padaleman suci menika papan kanggo sembahyang, kanggo bangun relasi kalian Gusti lan ngraos-ngraosaken sih katresnan dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Ning nek dadi sarang penyamun, wong ya wedi mlebu padaleman suci, arep mara ning padaleman suci sik we mikir-mikir. Mengko kudu mbayar piro, kudu asok duit piro. Aja-aja engko dipeksa kabeh duwite dijaluk lan sak panunggalane. Sabda dalem Gusti saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami kados pundi anggenipun bangun sikap tumraping bangunan gereja. Kados pundi kula panjenengan ing gereja menika ngetingalake iman kapitadosan kanthi sikap-sikap sing pantes. Yen wonten ing ekaristi tentu sampun cetha wonten sikap-sikap liturgi, mbuh kuwi jengkeng, ngadeg, ndungkluk, bungkuk lan sak panunggalane. Termasuk ning jero gereja ya ora nggo mangan, ora nggo nyenek lan sak panunggalane. Wonten ing pedoman umum misale Romawi, mlebet ing area gereja, ing kompleks gereja menika sampun bangun suasana rohani, suasana doa. Dadi ya aja ngasik mlebu area gereja menika isih cuawaan, isih ngrumpi elek ing liyan utawa nesu-nesu. Ning kados pundi mbangun suasana sing saling mendukung kangge nyawisaken manah pinanggih kalian Gusti menapa malih badhe ekaristi. Mugi-mugi tumraping sabda dalem Gusti menika dados panuntun anggenipun kula panjenengan, mbuh kuwi nang gereja, tempat-tempat ziarah, taman-taman doa lan ing papan-papan sing dipijekake kanggo gladhen rohani, kula panjenengan sansaya ngraosaken katresnan dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.